warahmatullahi wabarakatuh. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidzan kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman suhsiha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayyatud dunya illa mata'ul ghurur. Minha khalaqnakum wa minha nu'izukum wa fiha yukhrijukum taratan ukhra. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama alladzina hum barasatul amjai kang tansah kita hormati ugi ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah wa insyaallah. Aparat pemerintah, kepala desa Sikayu saha pamong prajanipun sumrambah dhateng sedaya lembaga desanipun ingkang kita taati munggah tata peraturan pemerintahanipun. Keluarga besar almarhumah Ibu Supriyati ingkang kawula hormati, ndalah kita tresnani munggah kita dongaaken mugi sedaya pinaringan tabah tawakal ndalah ikhlas anggenipun nampi musibah menika. Para tazin wa taziyah muslim wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Awalan monggo sareng-sareng kita mujukaken raos syukur dhateng Rasulullah Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmat, rahmat, taufik hidayah ugi inayahipun katitik ing siang enjang menika kita sedaya saged nderek bela sungkawa kanthi sedanipun almarhumah Ibu Supriyati binti Saiman. Salam rahmatipun Allah mugi tetep kunjuk katur wonten ngarsanipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazi turja syafa'atuhu fi yaumul hada wa yaumul akhirat. Mugi kita sedaya kagolong umat ingkang saged nampi syafaat, amin Allahumma. Para tazin wa taziyah muslim wal muslimat rahimakumullah kepareng kawula jemaah pamadhek wonten ngarsa jengantika sami minangkani pamurutipun sahibul musibah. Dene piyambakipun boten kuwi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sekawit sabek nandang sungkawaning manah katilaran ibu ingkang kinasih. Mila saking menika amakelaken dhateng kawula lan mbok bilih samangke atur kawula kirang uji prana wonten ngarsa jengantika sami saestu kawula nyuwun agunging pangapunten. Ingkang sepisan kawula atas nami pribadi ugi atas nami keluarga ngaturaken minal aizin wal faizin wal makbulin, ngaturaken kelepatan kawula keluarga kawula awit sawal wingking dawa sawal samenika kawula nyuwun agunging pangapunten. Dene mwakilan saking sahibul musibah ugi sahibul musibah atas nami keluarga besar ugi ngaturaken nyuwun pangapunten dhateng para tazin wa taziyah awit sawal wingking dawah sawal sak menika sahibul musibah sedaya keluarga besar nyuwun pangapunten dhateng panjenengan sami. Dene engko candhakipun kawula minangka atas nami keluarga besar almarhumah Ibu Supriyati binta Saiman ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenengan ugi ngaturaken matur gunging panuwun kanthi rawuh panjenengan. Saterasipun nyuwun pangapunten mbok bilih wonten salah satunggaling priyantun ingkang boten pepanggihan kali sahibul musibah sekawit sahibul musibah menika saweg nandang sungkawane manah nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene engko candhakipun kawula minangka atas nama keluarga besar almarhumah Ibu Supriyati binta Saiman ngaturaken matur agunging panuwun dhateng tangga tepalih sanak kadang kaum muslimin wal muslimat ingkang sampun paring pambiyantu ingkang arupi napa kemawon ingkang arupi iguh partikel napa dene tenaga napa dene bondo sedaya kang katasarrufaken dhateng kawula sakeluarga satemah dadosaken gancaring pamuntapan layon ing siang enjang menika kawula atas nami keluarga besar almarhumah Ibu Supriyati binta Saiman namung ngaturaken matur agunging panuwun
boten saged paring piwales ingkang setimpal kali amal sae panjenengan, namung sumarah dhateng ngarsa dalam Allah. Mugi amal sae, amal saleh panjenengan tansah kalintu kanthi murwat, kanthi atur jajar qallahu khairun jaza'an kasyira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ingkang terakhir, kawula atas nami keluarga besar almarhumah Ibu Supriyati binti Saiman ngaturi pirsa dhateng panjenengan sedaya bilih ibu kawula ingkang kinasih sedo dalam keadaan Islam. Mugi kanthi beto iman, lantaran Islam lan iman menika mugi ibu kawula almarhumah sowan ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nampi rahmat, nampi nikmat dalah katenangan, ugi dipun angken golonganipun umat ingkang saged nampi syafaat. Amin Allahumma amin. Ugi kawula atas nami keluarga besar almarhumah Ibu Supriyati binti Saiman badhe nyuwun pangapunten dhateng kelepatipun almarhumah ibu kawula, awit ibu kawula Ibu Supriyati binti Saiman ugi menungsa limrah ingkang boten saged uwal saking kelepatan, saking kekhilafan. Mila saking menika almarhumah boten saged matur piyambak dhateng panjenengan, lumantar kawula nyuwunaken pangapunten dhateng sedaya kelepatanipun almarhumah ibu kawula ingkang kinasih Ibu Supriyati binti Saiman rikala gesangipun. Kersa Pak nggih? Nggih. Matur nuwun sanget. Lan ugi mbok pilih ibu kawula almarhumah Ibu Supriyati binti Saiman anggadhe hak Adam, carok-carokipun hak Adam ingkang dipun dhahar dhateng ibu kawula ingkang sekinten panjenengan saged ngikhlasaken kawula atas nami keluarga namung ngaturaken matur nuwun. Lan mbok bilih sekadahing para takzin wa taziah dereng saged ngikhlasaken hak Adam menika kalau suwun enggal-enggal hubungan kali kawula minangka keluarga besar almarhumah. Saterusipun kawula badhe nyuwun pasahid dhateng para takzin wa taziah. Dene sedanipun almarhumah ibu kawula Ibu Supriyati binti Saiman menika sedo ingkang sae napa awon Pak Bu? Sae. Awon napa sae? Sae nggih. Alhamdulillah mugi kanthi pasyahid panjenengan dhateng almarhumah ibu kawula, sawanipun ibu kawula dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kegolong sedo ingkang sae, sedo ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Boten perlu matur ingkang makathah. Awit awal dalam akhir kelepatan kawula nyuwun pangapunten. Itu akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.